Kepara malah sedakep sarwiting kemnitrane satemah kayana Prabu kang mijil saking anggane sang parikesit nempuh rajang dhateng sada musna blas ical kakedhepaken kaelaning jagat gawening para dewa icaling satu badar sejatining wujud dadya pusaka kalih Kyai Sarotama lan Pulanggeni. Meh rahina sumubang hyang haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila Negara sagetar kini tunganingku sing bene panca babatoking ayamono Duh Kanjeng Eyang ngaturaken sungkem pangabekti Eyang Yaya Putu Kunggir parikesit dak tampa ndadekke bombo ing das lan ibu kaget Gir dene pun Eyang ingkang mrepeki marang jeneng sira kulup lan buron alas ingkang mrawasa putuku mau dumadi saka pusakanipun Eyang Kyai Sarotama lan Pulanggeni kulup parikesit gandeng kalenggani iki sira wis bisa ngendhaleni pusaka
Mula minangka tandha katresnane yangmu Janaka, pusaka loro iku tak paringke marang putuku Parikesit lan uga sing gedhe pamengkumu dene nalika samono pun eyang ndukani marang sira. Iku yaktine mung tak nggo mecut sira nggih Parikesit inggih. Boten dados menapa nanging eyang. Boten kok nama kula badhe nampik dhateng Syekh katresnanipun Kanjeng Eyang. Nanging landheping gegaman tasih kawon. Tasih kawon kalian keplasing cipta anggenipun sumuyut dhateng purbaning Hyang Agung. Putuku cah bagus Parikesit, mendah kaya ngopo bungahe bapakmu umpamane urip. Dene duwe putra sing pintere kaya kowe Parikesit. Pantes lamun kowe dadi anak Abimanyu. Ora mung ngendelake kaprawirane wadak, nanging uga keplasing batinmu unggak semi karo bapakmu Parikesit inggih. Namung pangestunipun kula suwun Eyang Parikesit wonten dawuh, jagat iki wis kebrebekan lamun sira bakal kaangkat derajat kamulyanmu minangka dadi ratu ing negara Ngastina. Mlengser keprabone yangmu Punta marmane ndak rewangi. Aku ndadar ketrimaning uripmu lumantar gegamanku kang mimba dadi satu. Eyangmu mung bakal nyoba sepira ta jero cethek ing kasantosaning lair batinmu. Nggonmu bakal mangrih praja ing Astina samengkune. Merga sing jenenge ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan. Ngatur kendho kencenging pernatan butek beninging swasana. Kuyana pundhaking Ratu Parikesit. Kang mangkono nggir kaya wis cukup ngonipun Eyang andhedher marang jeneng sira. Kaselak dadi pangarep-areping para pepundhen lan para kawula. Ayo nggir. Tumuli tak kanthi kundur ing praja Ngastina nggir Parikesit. Kepanggih wonten ing margi yen nitik coraipun kok kados pasuryanipun Raden Pancawala.
menapa menika putranipun Swargi Raden Pancawala kasinggihan kula putra Swargi Raden Pancawala dininami kula pun Pancakusuma panjenengan menika sinten kula pun ngerti windu saking Plasa Jenar kula menika tilaranipun Swargi Patih Harya Suman inggih Patih Sengkuni lajeng menika badhe tindak pundi kok kados daya-daya nggih menika badhe sowan dhateng negari Ngastina nderek nyengkuyung kadang kula Yai Parikesit anggenipun badhe kawisuda dados ratu ing Ngastina. Oh ngaten. Nanging nuwun sewu, kula lan ndika menika dados nem-neman ingkang nggadhahi grejibahan tumrap yuananing jagat menika. Mila monggo nderek jajagaken adil lan bebener kersanipun kados pundi nun sewu mboten kok nama kula menika badhe ngobak-obak banyu bening lan badhe ngrisak kerukunan menika babar pisan mboten nanging mestinipun kedah dipun glejah kedah dipun teliti lan jering pakem cobita kula aturi menggalih samenika ingkang jumeneng nata ing Astina menika Prabu Kalimataya inggih ingkang Eyang Prabu Puntadewa lah kedahipun mangke tumurun dhateng Kang Rama Raden Pancawala nanging gandeng Raden Pancawala sampun sida kedahipun inggih tumurun dhateng panjengendika to Raden nanging kok malah ngalih mata dhateng Parikesit anak Abimanyu putu Janaka menika cara timbangan jomplang cara hitungan ganjil cetha lamun Pandhawa menika mboten adil Raden Pangapunten Raden Pancakusuma. Mboten kok nama kula menika ngincipi cara ngapapak menika mboten namung menika supados saged adil lan jejeg adege negari Ngastina. Iman sanget para Pandhawa ingkang dados panutan nanging samangke malah mbanci ladan. Mboten saged tumindak adil mila mboten kok ateges milik lan mendem negari Ngastina nanging kedah jajagaken adil lan bebener kados leres pangendika jangandika yen mekaten kula badhe nutut adil dhateng negari Ngastina caranipun menawi para pepundhen Pandhawa boten saged kula emutaken kepeksa negari Ngastina badhe kula dadosaken Karang Jingga Raden. Ora iso ngobak-obak banyu bening dudu turun Patih Sengkuni Dayang Swela Dursabala piye wartamu nggonmu ngungkih patine Parikesit. Dursabala, aku wis kelakon mengaruhi Pancakusuma supaya ora narimakake Parikesit sing dadi ratu. Banjur nggonmu ngreka daya ngungkih lan ngridu wisudan Parikesit piye? Kok katone malah nglentung kowe Swela? Aduh, nyuwun pangapunten Paman.
Nyatanipun negari Ngastina menika dipun pager wibit. Menawi kula ngrangsang ibaratipun kula malah namung sulung lumebet geni dadi cethane kowe iki wedi. Ih. Kowe iki mringkus kowe iki wedi. Ngono to? Ih. Nyemanggaaken anggenipun mestani paman kula ajrih. Kowe iki putra Satama, anake Satama. Putu Begawan Durna kok mringkus ki mula prayogane kowe sing tak singkir. Kaya kowe lho. Kanjeng Hyang Wirata saestu ngaturaken gunging panuwun awit sampun kepareng rawuh supados paring pangestu anggen kula badhe lereh keprabon tumuli negari Ngastina badhe kula pasrahaken dhateng wayah kula pun parikesit
Pinangka dados makuthaning praja Ngastina Eyang. Ya Putu Prabu. Wis sak mestine lamun pun Eyang kudu rawuh sepisan. Pun Eyang pepundhene Parikesit lan sarujuk banget yen to Parikesit ingkang kajumenengake Nalindra. Kang uga pinangka tandha bisa manunggalke darah Ngastina Wirata Mandura. Kaping pindho pun Eyang uga ingkang winangka dadi tuwa-tuwangganing para ratu saindenging jagat. Kang mangkono rehning kabeh para sepuh sentana lan para kawula uga wis padha gumolong ing sedya. Sarujuk lan nyengkuyung gagih tindakno Nger. Inggih kasinggihan Yai. Dasaripun inggih sampun wahyaning mangsa kala pramila ingkang raka ugi sarujuk yen Parikesit enggal kawisuda jumeneng nata. Sadan kula inggih sanget rumajang sanget Yai. Sanget rumajang. Wah iya. Aku madhuk. Wis enggal diwisuda. Rasa kesuwen. Ising suwe ora apa-apa, Dik. Ora kudu ora iso digugu to omongane kae. Ah, saya tuwa, saya wagu kae iki. Matur nuwun Koko Prabu Arjuna. Parikesit enggal ganten busana kaprabon, busana kanalindran. Ngestakaken dawuh. Ayo Nger putuku tak dandani inggih. Ngestakaken dawuh monggo Yang. Ingkang wayah pun Parikesit sampun gantos busana kaprabon, mula malah dados kemutan dhateng swargi Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata. Wah iya, Pandhu bapakku kaya urip maneh. Rasane malah dadi ronto-ronto kelingan Pandhu bapakku. Jagat Dewa Bathara jebles kaya swargi. Bapakne ya mantu Abimanyu putu Prabu Kresna. Apa prayoga wis bisa kawiwitan inggih Yang? Prayogi lajeng kapurwaken winisuda Kanjeng Eyang. Kula badhe lereh keprabon. Pramila monggo dal kula caosaken dhateng Eyang ya putu. Parikesit enggal lenggahna dampar. Tumuli tak kepyake, tak biwarake. Nuwun sewu. Kepareng matur dhateng para lenggah kula Prabu Matswapati Wirata
ingkang pinangka dados tuwa tuangganing para ratu lan pinangka dados talanging ngatur putu-putu kula Pandhawa. Gandeng para Pandhawa lan para kawula sampun sami gumolong ing cipta nunggaling sedya meratelaken bilih putra Abimanyu lan Utari putu kula pun parikesit kanthi mekaten kula Matsapati animbang amutusi anatepaken parikesit kula wisuda jumeneng nata ngrenggane negari Ngastina jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ya Prabu Dwipayana. Sangat ngaturaken panuwun namung pangestunipun Kanjeng Eyang kula suwun ya putu Prabu Parikesit muga lestari lan hanjaing bawana Prabu Parikesit ing Astina dadi nalendra ingkang berbudi balaksana sing ati-ati merga dadi ratu iku pebasan ancik-ancik ing pucuking gegaman yen ora waspada malah isa tumama awakmu dhewe. Mula telung perkara jombok tinggalake yen toh dadi ratu mono kudu sugih katresnan, sugih kawicaksanan lan sugih rasa kabangsan ya Wir. Wayah Prabu Parikesit sira wis dadi panguwasa tunggaling Astina, dak titipake nusa bangsa iki ana ing pepundhakmu. Tresnanana kabeh kawula munggir Parikesit. Senadyan pun Eyang Ndwarawati uga nekseni muga lestari lan hanjaing bawana Prabu Parikesit lan bisa ngatur kendho kenceng pernata negara Ngastina. Yo, pun Eyang uga nekseni putu Prabu Parikesit jumeneng nata Ngastina bisa ambabar lembaran anyar kebak kaendahan. Malah samangka pun Eyang Mandura uga melu kembani dadi pandhitaning Ratu Kresna. Banjur kepatah dadi rangkane sapa? Yo Kresna. Patihe banjur sapa? Eyang jumbuh kalian rembake ngajeng bilih ingkang dados rangka utawi patih inggih menika putu kula Pandhara inggih tilaranipun ingkang putra Samba. Dwara menika patih jero lajeng patih Jawi atmajanipun Antarja inggih menika Danurwendra. Wah mathuk banget kuwi Kresna. Keparang matur para pepunden bilih salebeting acara wisudan Nyai Parikesit Jawi geger krana kadang kula sepuh Kang Mas Pancakusuma Sumbar manguwuh sajaipun boten narimaken menawi Nyai Parikesit ingkang jumeneng nata.
Surak Mrata Jaya Mrata. Bola bali para Pandhawa wong tuwa gerang gaplok. Kembang pya jambul wanen. Nyatane wae ora bisa njejeke adil. Cetha nggone wis misuda parekesit dadi ratu. Pandhawa mban sindhe mban siladan. Kudune sing dadi ratu Ngastina Ki Pancakusuma. Merga aku pancer lanang barep. Mula yen pancen Pandhawa kena kanggo panutan lan paugeran. Pancakusuma kang saguh njejuing para Pandhawa. Bagus tenan kowe Pancakusuma. Pancasuma, kowe iki bocah kendel lan kuwanen. Nanging kowe tak dongengi ya, Gus. Mbahmu Pandhawa kuwi mbiyen pengen entuk kamukten ngamarta direwangi banting raga meres kringet. Yen perlu natake jiwa raga mbabati wana marta. Nadyanto Pandhawa oleh kamukten, nanging tetep eling marang putu-putune tegese. Rekasa prihatin wis tak lakoni mbiyen. Merdekake praja ning bareng kowe. Dadi bocah mungkari tenguk-tenguk. Mungkaring lungguhi klasa gumelar. Ngono wae supaya ngiseni kamardikan kanthi becik. Nanging ucapmu malah kaya mangkono. Apa kaya ngono kuwi kudangane mbahmu? Ayo, yen pancen kowe arep nugel gulune mbahmu Puntadewa, aku paten ngono wae. Aduh, eyang. Kanjeng Iyang, kula sampun ndada sedaya kalepatan kula. Wonten lepatipun ingkang wayah pun Pancakusuma. Nyuwun gungging samudra pangaksami. Iyang, keparenga kula badhe manunggal dhateng sederek-sederek kula para wayah Pandhawa Kanjeng Iyang. Yo, rening kowe wis ngakoni kabeh luputmu. Wis ndak ngapura malah prayogane. Ayo, tak kanthi sowan ngersaning pepundhenmu lan Pancakusuma manunggal karo putu-putu Pandhawa. Wah, iki jane dong apa ora? Muring-muring ae. Yo. Ngene wae. Kene nek nesu apik. Kowe iki ora sok kaya ngono kuwi. Aku arang delok kowe nesu. Nesu pisan kok bagus. Wah, ora kereng. Oh, misuh apa ngono. Wis. Moh aku. Kunangan le nesu isin. Bali rono kowe. Moh. Arep delok. Le ngomongan karo putumu. Kaya nyimak sinetron. Ora kudu omongane wis tekan ngendi-ngendi ben. Kene apik nek guyon. Kaya ketiban kapas. Lah iya. Ora krasa blas ya dikampleng iki. Kotoke le banter. Tekan bathuk mau maklus. Nek ora iso gelut iki kaya ngono kae ya, Truk ya. Lho kok kowe wis ucul-ucul, Truk? Ha wis rampung to iki? Urung. Mengko sik to. Mbok sing sabar. Aku ngurung salin kok kowe salin ki. Gek dandan meneh. Ngomong ngegong. Gaus. Kowe wae sing metu aku tak sorotok ning ngene iki. Sip. Aku dina clip on wae. Men tetep mlebu suarane.
Apa lagi OTW mulai hus. Iki ono ora. Puntadewa ngerti OTW barang. Wah, kakean nonton HP. Ayo kene sumene aku seneng. Ayo to. Iki kukumu ki nyocok ya. Senengane kok. Bocah meneng kaya mbahne. Dadi duwe pakarti kaya ngono kuwi. Wah. Mesti ana sing manas-manasi. Manas-manasi iki apa? Ngenget. Warku darane wis ra kondusif ae, Truk. Syaratan rene wae, Kang. Emah, ndak aku sing dikamplengi. Nek dikamplengi ndara Puntadewa ora masalah aku. Nek sing mburi kuwi bres ngono sak kukune nyocok bathuk bolong. Wah, sowo. Inggih, Yang Prabu nalika semanten kula pinanggih kalian Raden Kertiwindu. Ngakenipun putranipun Eyang Sengkuni. Wah, Kertiwindu anake Sengkuni deploy dase. Raden, kula menika sejatosipun boten damel urup-urup nanging kula menika malah wah Kertiwindu kaya bapakne tukang adu-adu pecah. Eyang Werkudara, panjenengan menika pepundhen kula awit kula menika atmajanipun Raden Dursala. Kula nyuwun pangapunten Eyang. Dursala ya anake Dursasana. Wah, nek kepengin slamet manunggal karo putu padha Eyang. Ngapa, Gong? Kene lek Kertuwindi, Kertiwindu. Biasane ning nggon kupluke. Barak ya. Hi. Reng, delok to, Reng. Rati seret. Kathoke, jarike, kerise, dadekne entuk duit. Oke.
oleh kundudut apa ya? Ya rada merem-merem soal iki mabale. Aku iki ngreget-ngregeti kelir kok ngono. Kok. Ngapa? Ah urung rampung. Ayo sorry ora ngerti kok. Ngerti kuwi ya wis rampung. Ayo melu nonton Ndara Werkudara. Le ngamuk. Wah, Werkudara tuwa ki wis ra gagah blas. Nasib Jenengan pundi Ndara? Uyuh. Lihat. Sangune. Mulih bensin entek. Nek ora disangone ora iso mulih. Sopan bang ngono kuwi. Apa bang nek ngono kuwi? Umas. Aduh. Ngapunten mboten pun mriki mawon. Mboten sah nguyuh. Kok loyo? Wah, tua. Ah, jenengan kali kula tuwa kula. Tuwa kula. Kok dadi tuwa kula? Boyoku loro. Wis dadi sak menite 350. Wah. Banjar Jungut ora ono apa-apane. Kula tilekane mawon. Sah. Pun sakniki gampange mawon. 100.000 buat pulang ongkos bensin. Enggak. Ben gek rampung. Wohe, Napa? kae tasku. Oh nggih. Nggih. Iki tase Ndara Werkudara. Nyoba obat kuat lho. Iki apa neh? Tahan lama. Waduh. Sedot WC. Lah iki wong iki mleboke poster sedot WC barang iki ngapa ta iki? Niki. Tuh, kuwi nggone barep. Wah. Jebul Ndara Putra Dewa ki nganggo sesuatu yang bikin perkasa. Sik pundi niki? Pojok. Ben saune-unine wis. Niki. Yo, Met nggih, met. Nek kula goceki men gampang kok. rasa guyu. Lah jenengan raga ora dibuka rite sik kok. Wah, pun. Wis. Pun lho nika jatahe kula wis mencolot-rono kok. Yen pamit. Kula Gus. Wo, Nyuwun sangu. Nggih mantuk. iki mau wis rampung, wis resik-resik, wis raup
dandan meneh. Golek dit. Nyun. Wah. Tasku go Bagong. Gong. Ana isine ora? Ora. Lagi 2.500 kok mingan kok. Wah. Ora usah omong. Rezekine wong sabar, wong soleh. Niki napa? Wah, gareng cenanangan numpleke teh barang. Pokokku teles. Asli nek iki ora ngapusi aku. Serapoin. Nyun. Nyun. Apa meneh? Jaluk liyane. Pun boten metu proposale. Ora mudun. Ora usah omong suwe-suwe. Aku menek wit kambil lho, ketok lho. Ayo. Niki. Wah, ndi to? Wah. Tangane ampun surawean. Ndara, pun mriki mawon. Wis. Niki lho to mriki. Aduh. Wah. Niki. Sik niki. Nek nuting ki sing sopan. Is. Udus. Yani pun tuwa. Nah gitu. Wer. Balik tasku. Loh. Lah aku ki ngopo? Wah. Sowe. Tumenggung. Pamegat Rikmo. Baber sop. Nyambi. Arep opo? Nugel gulune nata Dwarawati. Ngantem po. Oh. Kon boyok ini geger. Arsa madangi jagat tumungep-mungepaning sapucake bukir mar babak bang sumerat kena soroting surya mekolan gunung-gunung.
Halo. Kadang rumah buat wit krampil gading onda-onda menyang sendang Uno kawan saya isuk saya pekok. Encan megah aku Bagong megah. Aja dibuka Bagong. Kula pun ngertos isine. Menengo wae. Mengko tak transferi. Kanjeng yang kula nderek ora sah kuning kono wae nggih. Barleren dadi ratu apa terus njuk kurang seprapat. Mboten niku nggawe efek seneng. Mergane Ndara Parikesit pun jumeneng nata. Bisa rampung rung ilakone. Iki tinggal maca rahayu pun tancep kayon. Mulane kula pun mulai ora cetha. Surah popo. Ngerti ku mau isih dawa. Bahasan dibuka mburi dhewe mengkari seprapat dhuwur tok tulisane. Aku kon kepiye? Kayone bali dhewe. Nggih. Pindah radi mriko. Ayo. Kene. Nggih. Pun. Duduk. Hai. Apa Bagong tekan kene? Abangane do meneng-menengan. Aku teko rene iki ben gumiak. Ben ana kegiatan. Katakan kowe saya judrek. Bagong Mulya wae. Mah, urung poin. Urung poin saka Ndara Kudara ya durung mulih. Iki apa iki nek kene? Iki do ngopo? Do rasan-rasan sapa melu? Wah, pindah rono neh. Saya mriko saya ora mutu. Pun mriko mawon. Iki arep rasan-rasan apa-apa iki? Ajeng rahayu Tak mulih sik. Kromatan ora. Wis. Monggo sik kandhane adane rampung gek rahayu. Ndara. Punten iki lampan jumenengan Parikesit sampun padhang. Uga Sang Prabu Parikesit tetepo dadi ratu ingkang adil para marta. Berbudi bawa leksana wicaksana lan lestari anjayeng baun. Yo.
Kemandayane ayam tentrem ing praja. Dados salna tumuruning kanugrahan. Mugi tansah binerkan Gusti. Ayam tata titi tentrem ndara rahayu. Rahayu Dara.